Aku ki piye medhokku iki ora iso medhok aku. Ya urusanmu. Syukur. Gatok. Adekku ket isuk nganti sore lho. Kok gak uli-ulian? Ate tak kon tuku brambang lho. Piye to karepe bocah iki? Paranane sak wengi ngene iki. Adekku ngendi to? Golek ini lapangan kok ya ora enek iki. Jare pamit nang lapangan digoleki kok ya ora enek iki piye to karepe adekku ki? Lho. Suara apa kuwi? Nek suarane ora nek wong iki piye? Duh, Cil iki piye to? Ini iki malah wedi aku. Lho. Suarane kok malah nyelap banter. Aduh, aku wedi gendang nang balik ae. Suarane kene wong iki piye? Aduh, kok gak kena pisan ya aku. Tak tinggalnya montar ya. Mbak. Lho, nek sini lho aku. Lho, Cil. Kamu nyapa ning kono? Di jarak mamin, Mbak. Lah awakmu piye to critani iso nangsang teko kono ki, Cil? Aku di jarak mamin, Mbak. Lah mami ini sapa to? Ya jal sesuk diparanane, kok kurang ajar lho. Ya wis saiki medhuno sik ae. Aku ora iso mutuk, Mbak. Aku gak teko ora nang cincian. Walah Cil iso munggah ra iso medhun. Sik, montore tak gorono, nggih pancikan awakmu. Wis, saiki medhuna, pancen montor iki. Mbak, tak metu sentenono. Yo, tak anteni, hati-hati. Tak gocelane iki montore. Aduh, Yo ngono kuwi lho, oleh-olehane belayaan. Wes saiki wangen aku ngundurne montor sik. Ayo Mbak, mundur Mbak. Yo iki sik mundur lho montor ya. Ayo nang numpak. Let's go Mbak. Hei, alam-alam. Aduh. Lho. Arek endi iki? Aduh Mbak. Lho, Cil iso tiba ya lho. Mbok ya ngalan.
Go, Mbak. Tresnoku iki kaya dianggep tai, selalu ana nanging ra ana sing goleki. He alah, ngel-angel. Bae tenan yo. Nglalekne kuwi gak semudah malek tempe nalika pas tak goreng. Cinta kuwi kadang-kadang kayak keripik telo. Iso rencek merga ora ati-ati lek nggawa. Aduh, kaya senep barang. Ini ki malah kalian omongane Gus ngantemi aku. Jarene Gus ngantemi. Wong lanang kuwi jarang ngising lho. Tapi lek sampean ngerti cah lanang kuwi ngising, kuwi ngono ngempet abot sanggane. Cah lanang ya ora tau cerita lek nek masalah. Kadang cah lanang mikir, apa dimencretne ae ben iso lega. Ya mbok yo tulung kesadarane Mbak. Duh, wis tak senep sih aku. Wah. Wahit. Dino iki malam minggu lho. Kudune ora pahit ngene iki. Butuhku manis-manis ya. Kaya esemane Mbak Dewi. Oh iya ya aku lali yo. Iki mang aku arepe marani ketemuan Mbak Dewi. Wah kok yo lali kok iso kok kene aku mang yo. Yo pas lupa iki kan. Wis tak golek mangan sik ah. Wah, wetengku kok ya luwe barang. Panggah sing tak rokok pahit iki. Tapi yo kelingan esemane Mbak Dewi panggah manis ae rasane. Yes. Oke. Yuk. Oh iya. Siap. Bu tumbas bungkus 2 campur setunggalnya mboten kulup nggih Bu. Saiki jamane selingkuh. Wong lanang saiki ra selingkuh. Sik tak telepon Dewi sik. Jane bocah nek endi?
apa Bang Jon ki nelpon. Angkat sik lah. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piye? Ini lagi di mana ini? Lagi di Taman Dua Jari. Oh, aku ke sana ya. Oke, siap. Oke. Suwine mek kono kene ora teko-teko. Wis jam ya ini ki. Pah yo. Nyampe karaten aku nek ngenteni. Oh iya bener. Oi, wi. Hei, Bang, sini. Alah, kamu di sini ya? Cek suwine ki kondi to sakjane iki. Mubeng-mubeng. Kaya ke Amerika pek Kediri wae. Ya iya no. Kene kok. Kewek karaten nek. Iki mah padha ra iku karo ikine. Ya panggah ayu raimu bro, Oh, panggah. jelas. Ya panggah manis senyummu bro, panggah. Jelas, tapi ra ngalahi gula panggahan. Iki emang tak goleki awakmu iki. Tak goleki gak putuk-putuk tibake nek kene to tibake gak awakmu iki. Nek golek aku delok kembang mawar ki padha rupane, rasa ado-ado. Teko ambune wangi. Walah. Tekuprat. Wis sampean wis mangan durung? Urung ki mau aku berbalik kok dolan. Made telepon sampean kon ngenteni ning kene. Engko ape mangan dhisik udah sampean ra cetok aku Lah wetengku mang ya pas lowe iki. Weh, pantes aku krungu koyo enek pitik berkokok tapi kok nang endi ya? Oh wetengku iki bae ya. Wah, enek apa enek bayine to? Lah kuwi. Oh, Tapi aku nggo pangan aku. wah, kesambet apa lo? Lah Sampai aku panggan ngei kira panganan. awakmu to panggan. Makasih lo ya. Siap. Ki apa iki? Iki pecel lek kutumbas nek Tulung Agung kono. Waduh melo nek mutuku. Iya, omahku kan Kediri. Aku rono sik mang tumbas sego pecel. Numpak apa? Odong-odong. Numpak pesajet, Walah pesajet ki apa lo? jet pribadi no. Wah, Iya. Boleh. Boleh. Jet Kok pribadi. kacamata apa kinjeng? Aku nyangene aku tambah ayu. Wah, asik. Walah lah. Boleh, mantul. Aku mang rene mergo mang sore-sore rasane kok pahit, saiki manis saiki nyang. Oh, semanis apa? Semanis kebahagiaan. Anjay, tak kira apa semanis gulali. Kuwi lek jajan to kuwi. Lek sampean Padha beda, wae. bidadari yo. Piye lagune, Jal? Aku nemu widodari. Tak tung. Jenenge Dewi. Anjay. Dewi apa wi? Dewi Kili Suci. Wis jek nang mangan. Anggah gombal ya kan mau kok gombalan Raguno. Yo sih aku ya luwe asine. Yo sendang mangan. Lah iki lho mie iki. Ben ora kok tengkorak. Siap. Warek iki Warek tenan iki. gendang mulai wis warek mulai tekan oma turu pah. Tak terne ya. Boleh mumpung Oke. randu duit ki aku sik kanker. Kanker. Opo angker kuwi? Biasalah kantong kering. Wis mulai. Wis tak terne. Balik. Ayo
Ayo diparani omahe Mamin. Yo, Mandi omahe. wis to, engko tak dudui. Ya wis ayo aja kesuwen. Awas ae we men betok aku ditenono. Apa mbak kamu lo omae? Oh, kene. Oh, Heh. aduh aduh. Ini di bocah ora enek. Amas petok mandeo petok. Men, metu. Men mami. Dan celuan kancamu iki. Men, mamen. Mana metu wae men. Men. Tau wae mbak wae ngo. Kok kurang ajar iki lho. Men. Tidak bocah. Mati yo bocah iki. Men. Men, Men, tuh men, mana pora wajane? Jane coklat iso udah bengak-bengak iki polo apa piye jane? men. Gue pengen apa ya bengak-bengak iki. Lho, kowe ta Cil. Kowe rene jak gegerne. Sik to, enek urusan apa karo adikku? Lah dekmu ki lho, Mbak, klejingan, gegeti wong ae. Tantekne engko. Loh, kok kurang ajar men lho awakmu karo adikku? Wis di urusanmu, Mbak. Aduh. Aduh.